Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam rahayu saking dumadi. Jumatan para sederek sedanten, syukur alhamdulillah wa syukurillah jenengan sedanten sampun anggrawi napa kang dados undangan kula wonten dusun kula mriki. Saperlu sharing-sharing utawi tukar pengertian atau tukar pengalaman kula minangkani pamuntutipun para sederek-sederek bahas napa ingkang sampun kedadosan akhir-akhir menika wonten ing Jawi. Mbok menawi panjenengan enten unek-unek ataupun napa monggo dipun bahas sareng-sareng wonten mriki supados memang kula panjenengan saged damel contoh utawi motivasi seduluran itu memang benar-benar indah. Mboten kados sing pun lah intine niku. Pripun monggo kagem sederek saking Tegar Nusa Mas Ferry. Nggih. Menurut jenengan bagaimana menanggapi konflik yang ada di Jawa itu kok cara bersaudaranya kok susah gitu. Sebenarnya bukan cara, tapi melainkan untuk diajak bersaudara, untuk diajak akur kok sedikitnya agak susah, sehingga banyak konflik yang timbul yang ada di sana. Mas Andre, apa ajeng nambahi? Sampun dikuning. Niki Ahmed sadherenge kula boten badhe ngguroni napa mboten badhe minteri mboten nggih Mas nggih. Niki namung sharing-sharing napa ingkang sak pangartosan kula mawon. Jelas ngoten. Kula yakin dalam sumpah warga kita tercantum bahasa setia kepada Pancasila, mungkin seperti itu. Nggih. Nah, kita mengulas urusan Pancasila nggih. Pancasila itu kalau kita sebagai warga itu kita tahu Pancasila, berarti kita akan tahu bahasa ketuhanan yang Maha Esa. Jadi cara bahasane sebagai warga yang kita ketahui harus ngerti karo Gustine Dewi dhisik. Ngoten to? Nggih. Lah nek pengen bersatu ora ngerti karo Gustine Dewi kon bersatu kepiye? Ngerti karo Gusti Allah awake dhewe. Kan ngoten. Ben awake dhewe iso luwih hati-hati, omong sak omong, bertingkah laku. Ben iso menungsane menungso iki kudu ngerti karo Gusti Allah dhewe-dhewe. Nggih napa mboten Mas Bari? Nggih. Nggih to? Nggih, leres. Lah nggih. Kan bahasa sila pertama itu enggak salah itu yang mencetuskan Pancasila itu ketuhanan yang Maha Esa dulu. Bukan kemanusiaan yang adil yang beradab dulu, kan enggak, ketuhanan yang Maha Esa dulu. Kita sebagai warga emang dituntut untuk mengetahui atau harus kenal dulu sama Gusti Allah dewi-dewi dengan keyakinan masing-masing. Kan ngoten. Nggih. Enggak langsung persatuan Indonesia loh, enggak gitu lah. Wong saiki kan jujuke persatuan Indonesia dulu. Ketuhanane dilalekne malan. Mula akeh gemerae. Masalah Gusti Allah ora dikenal. Ngerti karo dulure dhewe ngawake dhewe mati besok iki apa deh. Ya bener dongane sedulur iki ya mati kadang ya ora. Ya, ketuhanan yang Maha Esa dulu. Ngerti cara ben manunggaling kawula Gusti. Ben awake dhewe iso manunggal karo Gusti sing Maha Kuwasa kuwi mau. Dadi awake dhewe mlaku sak mlaku-mlakune bertingkah laku kuwi luwih hati-hati karena awake dhewe memang bener-bener ngerti aturan Gusti Allah. Aturane menungso wis iso dilanggar, tapi kadang wong saiki aturan Gusti Allah wis do dilanggar. Nggih ngoten to? Nggih, leres. Nak mun ngerti Gustine baru
ada kemanusiaan yang adil dan beradab. Nah, serti Gusti Allah kan ngoten. Kita dituntut untuk memanusiakan manusia. Ya jelas positif, jelas men dijelas ngoten mriku. Ora mungkin setiap organisasi tidak berurusan dengan Pancasila. Wong sing ngaku Pancasila kadang ora mudeng Pancasila. Ya nggo hafal tok kan ngono. Untuk pemahamannya kurang. Mungkin Mas Arya jeung nambah gede. Kula cukup mungkin Kang enten. Nggih, kula lajeng menanggapi niku sing tasih marak di media sosial niku pripun Mas? Sampun nyatokne niku. Lah niku wow, kita kembalikan lagi ke diri kita masing-masing. Tujuan dari perguruan itu bagaimana? Kan ngoten to. Ya niku menate kalau sampai dalam konten-konten sebelumnya dadi warga ya cuma doa dadi warga-warga. Memang dipahami betul ajaran perguruan itu. Enggak ada bahasa guru besar kita itu mengajarkan kejelekan, enggak ada. Kan ngoten to. Tetap didasari dengan ketuhanan yang Maha Esa itu. Nah, cara awake dhewe gelem cara melas karo gurune dhewe. Awake dhewe mau berbuat sesuatu yang tidak bermanfaat, merugikan orang lain ki moh, Mas. Kan ngoten to. Guru besar dhewe jarehno ilmu karo awake dhewe. Kalih kula panjenengan sami. Ben supaya iso manfaati kanggo sapa wae. Ora kanggo golongane dhewe nggo ngopo. Ya kanggo sapa wae. Nak cara wong muslime iki rahmatan lil alamin kan ngono. Ora sentuting sapa kae sapa. Sira kan ngoten to. Nggih to. Dengan siapa? Aja peh dudu sedulur dhewe ora pantes dihormati apa njaluk jejeg aja. Wis kabeh iki menungsa ya ki mau. Nang sila kedua niku wae. Ki iso tekanan nang persatuan Indonesia. Ya, tapi tahapannya harus tahu pada Tuhan kita dulu. Itulah PR kita sebagai pelatih untuk kedepannya mendidik anak didik kita supaya lebih paham dengan ajaran-ajaran perguruan kita, bisa ajaran-ajaran bisa lebih bermanfaat bagi masyarakat, bagi orang banyak lah intinya Mas. Dan ngoten ora wurung ya kabeh iki wong sak bangsa sak negara ora ning paedahe lah gumurah karo kancane dhewe. Ora ning paedahe. Mesakne gurune dhewe. Mesakne. Nang enggak enek ajaran sing aneh-aneh. Mas Rehan mungkin Tambahan. Jadi niku sing elek niku SNES organisasi niki Mas. enggak ada. Panten. Organisasi ngajar elek ira enek ceritane. Kan ngoten. Guru besar kita itu mendirikan perguruan ben iso manfaati kanggo wong sapa wae. Bagaimana indahnya persaudaraan itu kan kita wujudkan dengan keindahan bukan dengan kerusakan ngoten lho. Seduluran karo wong IKS dengan berkeluargaan, dengan bahasa IKS, dengan sedulur PSHT ya dengan persaudaraannya kan ngoten to. Indah PSHT iki seperti ini loh. Indah IKS itu seperti ini loh. Indah Pagar Nusa seperti ini loh. Kan ngoten. Tapi dengan berbeda itu bagaimana kita bisa bersatu kan ngoten. Cara bahasane nek nggo Pancasila jare ning apa bahasa Bhinneka Tunggal Ika mau. Jarene ya ora jarene emang iya. Ya Mas yo. Mula sing do hati-hati, mlaku sak mlaku, bertingkah laku yang baik. Nggawa ilmu iki nek iso ilmu sing manfaat, Mas. Kan ngoten masalah 3 pertanyaan, 3 pitakonan besok awake dhewe sing digawa. Mati awake dhewe ora sakrale awake dhewe, ora sampean ora wong Pagar Nusa, ora wong IKS, ora wong PSHT. Kan ngoten. Ora urusan Gusti Allah to. Karo sakrale awake dhewe to. Ngopo kan ngoten to. Ya dengan amal jariah, anak soleh soleha. Kan ngoten. Dan ilmu sing manfaat. Namung niku to Mas. Kok Gusti apa
kok guru besar kita kayak diarani sakral ki asline ki mudeng ora asline diarani sakral kok ora nggur klambi ngono ae apa seragam lah ajeng tanglet jenengan padha-padha wong perguruan iki ora masalah tuwek ora masalah nom nak cara pengertian kudune padha nak masalah sakral untuk tukar pengertian mawon kok iso diarani sakral monggo mbek diunjuk ben rada rileks alah jan monggo Kang Rehan. Paling aku yo cek salah yang jelas bahasane iku. Tapi kan ngene iki yo salah ora apa-apa wong padha-padha ora sekolah. Kalau menurut saya pribadi untuk masalah sakral, bahasa sakral kenapa kok baju dalam perguruan kita ini dinamakan sakral? Yang saya pelajari sesuatu yang disakralkan itu tidak boleh untuk bermain-main. Gitu. Sesuatu hal yang baik, jadi tidak boleh untuk bermain-main. Hal contoh misalkan kita menggunakan sakral kita sendiri gitu, terus melakukan hal yang kurang baik, itu kan ya nggak boleh. Makanya itulah seragam itu untuk dinamakan kesakralan gitu. Disimpan dengan baik, dijaga dengan baik, terus ya dengan nama sakral sendiri ini kita akan berhati-hati untuk menggunakannya gitu. Jadi tidak sembarangan toh kita menggunakan kok di tempat dangdutan kan kurang pantas ya. Jadi seperti itu kan. Nah, mungkin itulah kalau menurut saya sakral itu sesuatu yang tidak boleh untuk bermain-main. Ngoten. Monggo ada tambahan mungkin atau perlu diluruskan kalau misalkan Mas salah. Andre. Monggo diluruskan ya. Nggih sip. Untuk generasi muda emang perlu direalisasikan kados jenengan. Maksudnya aja nggur dadi wacana tok maksudnya nak dalam pengertian. Iki cerita sithik Mas aku ora kiai, mboten kiai nggih. Yo nak diarani wong tuwa ya wis wong tuwa mesti anak. Cuman karo awake dhewe main-main cantik mawon. Iki nggur sak pengertian kula mawon nek enten klentune nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah. Saderenge ngangge sakral iki jenengan kan poso napa mboten? Poso. Saderenge namel sakral niku sampean kan poso mboten? Nggih. Mas Andri. Nggih. Poso ta? Saderenge poso niku jenengan latihan mboten? Latihan. Latihan ta? Kan latihan. Jenengan latihan, jenengan kan poso, jenengan disahne nembe nganggo sakral. Cara bahasane Pak Yai ngeten. Kula nate mireng niku. Mungkin nak salah nyuwun pangapunten niku. Kita untuk berpuasa. Berpuasa. Rampung poso apa? Niku bahasane lebaran nggih. Ya. Rampung poso lebaran. Lebaran nak bahasa perguruan apa? Pengesahan. Pengesahan ini padha wae bodho. Nggih napa ngoten, Mas? Nggih. Apa yang dibawa pada saat kita berpuasa Ramadan itu napa? Sebaik-baiknya pakaian itu adalah pakaian takwa. Dan ini diwujudkan oleh guru besar awake dhewe. Takwa kan ini napa? Nah iki cuman syariat mawon. Maksudnya ini sebagai gambaran mau sing ketok real. Takwa ya asline aja nggur ketok pakaiane tok tapi ora tekan jeroane kan ngoten to. Nggih, leres. Kan ngoten. Nak wis wani nganggo sakral berarti seharusnya kita itu menjalankan perintahnya dan menjauhi larangannya. Niku napa mungkin napa mboten Mas? Nggih. Bahasa takwa ngoten niku Mas nggih. Nggih. Lah nggih niku. Seharusnya niku cara bahasa teng kitabe ngoten niku sak pengertosan kula lho nek enten klentune nyuwun pangapunten ingkang kathah lho niku. Napa mboten sami? Poso lebaran kan ngoten lho. Nggih lho. Nggih. Dalam keseharian kita menjalankan apa yang sudah di cara intine awake dhewe poso. Kan ngoten to. Nak wis awake dhewe intine poso ngempet ngelih, ngempet sifatnya nafsu lah intine. Aja nggur pas posone tok. Nak wis rampung posone, awake dhewe meneh dijalanke apa sing dadi perintahe. Saiki nak kadang-kadang ya berarti kula mboten nggambarno sinten-sinten kula ki ambak. Kadang rampung poso ya wis kan ngoten to. Sing maune mendem ciu ya tetep ngombe ciu kan ngono. Wis padha karo kan ngoten to. Dadi lali sakrale.
Sing kula suwun niku nek pun awake dhewe niku sebagai warga cara bahasane niku. Warga wis wani nganggo sakral. Seharusnya niku. Kok ape berbuat elek kudune iki wis ora wani. Mas wis kalah karo sumpah. Dadi ya sifate iki emang takwa iki sifate kan nak dienggo niku kan julunturunge itu berhubungan dengan hablum nanas. Dengan manusia lebih ke situlah. Nah, dengan Gusti Allah iyalah urusan iman nggih. Awake dhewe dengan ibadah apapun urusane karo sing karo. Tapi kadang sok awake dhewe iki susah kan karo manusia dengan manusia. Nek wis nggo sakral ngene iki dilakoni mau sing perlu digarisbawahi dalam arti perlu diperbarui melih. Nek iso awake dhewe nggo sakral iki wis rileks lho. Awake dhewe nggo takwa, nggo sakral. Awake dhewe jeh terbatas dengan kesakralan iki mau repot. Membatasi. Aku power sampean males lah ora klambine ora padha. Bahasane kan kok. Lah wong kon padha kabeh kan yo ora ning critane to, Mas. Lah jal, tak tekon. Apa ora ning sak omahe beda ndak. Ana sing gacel bareng ndak. Mungkin napa sing kula sanjang niku nek enten kletune nyuwun pangapunten lho, Mas. Mas sedanten nggih. Dadi mungkin sing lebih berhati-hati lagi masalah ilmu niku sing beto awake dhewe. Nah, lan awake dhewe jeng nggawa ilmune saka guru-gurune dhewe. Mau enggak mau kita harus berhati-hati, mesakne guru besar dhewe lek mendirikan dengan susah payah dengan jiwa raga mereka, dengan taruhan nyawa. Mungkin dari sekian kita berlima ini yang paling sepuh kan jenengan. Mungkin cara perjuangannya memang paling berat mendirikan mungkin perguruan PSAT. Masih sebelum pra kemerdekaan sampai sekarang kan ngoten lho. Ini gua perjuangannya mesakne. Ngene gua sing kula weling dengan setunggal jangan kalau jenengan dalam arti selama memakai sakral kok merasa tidak nyaman untuk bersilaturahmi. Selehno wis sakrale kabeh. Ngoten lho. Kita nek wis nggawa niki iso ki nyaman dengan siapapun, ora karo sapa wae, karo wong edan ora karo nyaman nek iso kan ngoten. Nggih. Waras. Syukur karo wong waras tok. Wong edane kaya menungsa. Memanusiakan manusia, ben karo wong pincang, karo wong budhek, karo wong picek. Kuwi menungsa ya patut dihormati. Juga karo sing waras tok. Kadang wong waras ketok edane kan ngoten. Nggih. Pripun Mas? Salah napa mboten iki nek salah nggih ngomong salah aku senenano aku ya ora apa-apa lho Mas. Nek ning mboten sempurnane emang nggih manusiawi. Kula sebagai manusia banyak kekurangan, banyak kekilafan Mas. Sing pengertian kula niku wau sedikit lah. Ini kan ngomong nyampekno unek-unek mawon. Nggih, sharing-sharing bersama. Tukar pengertian. Niku wau sing jelas nek awake dhewe sebagai warga tetep nggawa bahasa Pancasila. Nek dadi warga elinga ya sila pertama sik mau ora usah bahas sing liyane. Sila perkara awake berketuhanan mlaku sak mlaku ya kudu nggawa apa sing diperintahkan Gusti Allah kena harus nyanding nang awake dhewe ya. Awake dhewe selalu hati-hati. Mungkin Mas dari Pagar Rusa lebih paham untuk berpancasila itu. Sing sepuh iso luwih ngomong, ora malah melu-melu njenengan sebagai pelatih nek iso aja manut suasana. Ngoten lho. Didik anak buah kita, anak didik kita yang dengan baik. Nek awake dhewe iku merah ya dadi ambil tengah-tengah aja malah ngompori. Nggih, leres. Nggih, aja malah ngompori. Dadi wong tua memang susah, aja dadi tua-tuas. Maneman, mesakne. Awake dhewe besok kita nak mati ki wis ora tekokno sakrale, ora butuh Gusti Allah tekok sakral. Ya takwane dhewe iki sing digawa mati ki. Sebaik-baiknya pakaian adalah takwa. Iki pakaiane dhewe.
Sing ketok, sing ra ketok ya nang jero awak, jero apa sing dadi tingkah lakune awake dhewe mlaku nang masyarakat mau. Ngoten nggih. Nggih. Amet niki mboten gurune kula lho Mas. Kok pas tuwek dhewe gurune sampean bujang-bujang nek pengen tuwek ya ora biyo. Buatan kita kan sharing gitu, sharing bertukar pikiran. Nggih. Kalau menurut saya secara pribadi apa yang telah disampaikan dengan Kang Pur niki lebih leres, baik. Nggih. Kan mungkin ada beberapa pikiran yang lain dari mas-masnya atau ada tambahan, monggo. Atau ada yang perlu ditanyakan, monggo. Apa teh kajian serat jiwa? Pripun Mas Andre? Kula jeng tanglet Mas. Itu bagaimana cara kita untuk menanggapi oknum-oknum yang rasis gitu Mas. Nikulah PR terbesar Indonesia sing jelas. Iya. Niku wau, PR terbesar. Ora organisasi perguruan, organisasi apapun to Mas. Niku wau. Dadi awake dhewe niku dituntut untuk selektif. Niku sebagai cara emang endi sing dituwekne ya memang harus selektif. Kita sebagai pelatih juga harus selektif siapa yang akan kita sahkan atau kita biat atau kita katakan orangnya seperti apa. Pengertiannya dalam berorganisasi harus dicara dikuatke meleh intine niku wae. Junggur bahasane perguruan atau bahasa perseduluran sing digedhek-gedhekne kan ngoten. Nggih. Sedanten niku kedah dipun pelajarke, diajarne. Harus ditindak tegas. Wis urusan pribadi rasa nggo perguruan. Kan ngoten to. Wis ngrekasakno wong akeh. Urusan rambut jaji urusan mabuk digawa nang area perguruan jal sing ngrekoso sapa jal ngoten niku. Ngrekasakno dulure kabeh to. Nek aku sedulur kan ora ngono kuwi Mas asline. Tidak harus seperti itu. Ndak aku sedulur kok apa ngrekasakne sedulur apa? Ora ning ceritane. Yo kabeh iki perlu dibelo. Belo iki segare belo sing kepiye kan ngoten. Jelas lebih berhati-hati, lebih selektif sing kula suwun njenengan sebagai pelatih-pelatih generasi muda lah. Lebih harus cerdas, kreatif. Niku wow. Aja ngrasal ngesahne butuh entuk warga, entuk siswa. Lebih selektif bagaimana karakter yang harus dibentuk itu harus seperti apa. Kemauan guru besar kita itu harus mendidik warga kita harus seperti apa, itu harus kita terapkan. Tidak dengan harus cara mbiyen ora. Ya dengan cara modern sekarang ikuti zaman kan ngoten to. Nggih. Nggih niki sekedhik pendapat kula ngoten niku wau, kirang langkung nyuwun pangapunten. Bebeleh enten klub nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nggih. Damel masing-masing sedanten mungkin manfaat nggih. Kula matur nuwun sawane panjenengan mugi-mugi saged berkahi damel kula sak rencang terus ngoten. Salam awan damel sederek-sederek Pagar Nusa, sederek PSHT dimanapun berada, khusus penting Purbalingga mriki nggih Mas nggih. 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 Intine kula niki mboten ceramah, intine nyambung bahasa berhasil sebagai wong tuwa lah intine iki nyemangati sing nom luwih bersemangat mulih. Nggih, Sampun pangapunten kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.